kali dari Angkel Rina Kiting sekarang cukup kongolio daupipun dari Sang Pengantin Saripit Kusumaneng Ayu Nike Nur Lita Fitriani Kepareng Kagarwo kalian Romo Mas Bagus Hendri Novianto Kepareng Sapangi Satuhu Kandi Unggeling Pambuko Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Nuwun kabagas koresep karahayun kawilujengan saha sih welasane Gusti ugi tansah kajiwa lan kasarengan. Kunjungan salingun berpupu dan sepuh pilih sepuh mewah aji sepuh ingkang hagung hamestuti di wadang pepayong engkau tamat. Kunjungan salingun berpakarso pangayuning projo satrio satrio negari ingkang kiri hamar suti mardawane kapar dikandik negari eri ingkang satu humahapok berhenti. Kunjungan salingun perlenggah kakung semua putri kadherekaken kunjung narsanipun ibu pujakane busana saking Sakaryas Kanil Melati saking Lelatan Banjarsari Kratenan wewengkon Kabupaten Grobogan. Kadherekaken kunjung narsanipun para kadang AGR Audio Sound System punapa dene para kadang saking Trans Provinsi di video syuting Kartika Production satepah kenipun dere kanthi anglestaturaken swasana pargyan satemah kula dherekaken sugeng makarya. Kanthi dherek memuji sesantun ing kalasanipun Gusti kang murbekta wadi. Awit rikalenggah lan sesantun menika kula dherekaken nuhun saking keparingipun risang panganten sarimbit. Nuhunipun kadherekaken minangka jejering pangendhali warna. Kidal pratitisaken kanthi racing adicara kabadhe lumampah. Sumangga kanthi dherekaken mugi sih pasaring Gusti. Tambahin kanepatan kalur jengan kukitan saka jiwa langkasari roku lebih lapan jengan setuju kadiri agen sholawat jawa salam kandru karsanipun Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing pangajab pakinipun kandiri agen ganti bawah tuan tu safat ditulungkan ibu kandiri raja ngabdi juri ngabadi lemampah semuanya kandipun tinggal bukakati komposipun basmalah. Dari pun sama kisi beleri akan setengah ribu nanti joro wisudo hari nanti tek sekar cuma kamu yang tahu pipo dari sampai hati cari pun. Dari pun sama kisi satu bu kanti dari akan setengah ribu nanti joro antum kantong dari akan setengah ribu nanti joro ada tuh itu itu no. Cuma cuma jangan yang joko pratondo nanti joro wanten wanji sotel menikah sampai paripurna bobileh saking keparingipun ibu pun jagane busana saking Sakaryas Kanil Melati dhiripun satu samangke sampun dereaken setunggalipun adicara sembahan pratandha adicara wonten mrikal kanthi wacana menika sampun paripurna pekaten kali dere racing adicara ing kabadhe lumampah sumangga sami dere ratu kanthi sirepe gongsorata dhiripun samangke satu dere ratu tumapaing adicara nuwun nuwun dereaken nuwun. Tumandu isang jani para rekan kampung Sukoro Putri dhiripun sapangi sigra nerekaken setunggalipun adicara ingkang sepisanan nggih adicara pabuka kepareng sapanggenipun kanthi pamosipun basmalah kanthi sesarengan dhiripun sapangi mugi tepapaing adicara purwa madyasana tansah panggih raharja kalis ing sabikala semoga kanthi sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Tumandung sang jane perlenggah kakung Sukoro Putri sampun kalestara pilih risang pengantin sarimbit satepah sampun mapan saha lenggah sanggono narsa wonten sak ingling dampar kecana dhiripun samangi sigra nderek kratu tumapaing adicara wisuda panggihipun risang pengantin sarimbit
Bila mengatakan bila samangin ibun keparko kunjir ngarsan ibun ibu pujakan ibu sono diripun satu akhir ibun nyapok takkan menggah umbor amin ibun kan itu papain Adi Joro wisudu pagi ibun risang batin saripin mungkin pagi ibun keparko kondirakan kunjir ngarsan ibun bobo ibu risang batin saripin samangin ibun uki kasur dari papan wonten sak ngilipun panggung satepah pagi ibun papan sangat sekipun sasono renegu lelipun sapagi direk hakapin lumapain Adi Joro Rina Kintik Sekar Cemoko Mulyo dapipun Risa Paten Saripin semoga kuat direken sepisan paleh kunjung ngarsan ibun bopo ibu ikat kamu kukati pura poti di padiran ibun bopo ibu sagi keluarga ke Risa Paten kaku lelipun sapagi satu hu direk papan wonten sangat sekipun sasono renegu dari pun sapangi kami dari akan doyo-doyo tu papaing Adi Joro dari Rina Kintik Sekar Cemoko Mulyo daupipun Risa Pengantin Saripin prasojo kami dari pari berkah pangestu mugi-mugi tu papaing Adi Joro panginipun satepah pangeran jengalis gineng sabigono tertuning karyo purwo matyo usono amin ya rabbal alamin tumandung sang jani perlengkakan kumuskor putri sautawis keparko unibos pisan malih kandil dari akan setengahipun Adi Joro wisudu Rina Kintik Sekar Cemoko Mulyo daupipun dari sampaten saripin sepisan malih kunjung ngarsanipun keluarga ageng bobo ibu kamu ganti purwo dini keluarga ageng saking Rina Pengantin Kakung semoga kalau dari akan dari papan wonten sangat sekipun sasono Rinego lelipun sapagi satu hu keparangilipun dari kandil tepapai Adi Joro dari Rina Kintik Sekar Cemoko Mulyo daupipun dari sampaten saripin Uribu, rekan-rekan berikut, si Uyuk Permantan Setting ATR Audio, Purwoko Dini, Kartika Production, satepah kode naikkan, ngatur akan syuting makaryo. Tumpah itu saja di perlengkak kakung sepor putri, Sautawi Sampun Satoto, berikan jauh, wotin sasono hati kalenggan wanji, sonton berikut, Ugi Kalistoro Porkat, dan Eka Kasto, Sekar Cemoko Mulyo, Ugi Sampun, dari akan Satoto, dari pun sama kisi grul, dari akan tepapain Adi Joro, dari Rina Kiting, Sekar Cemoko Mulyo. Keparko samangi binarung kanthi ugeling campuko kunyok ing tirta keparko kula dereken akhir audio berkahipun. Wis dumugi wahyane mongso kala dumawaing kodrat saking panguwasing Gusti Kang Murbeng Dumadi liripun sampun kadherekaken dumawaing pepesthet saking pangarsanipun Gusti wonten setunggalipun pawongan kalih cacahipun kakung saha paestri saiki sigrageripun derek nadani satunggaling adicara upacara panggih pengkuwerdi kanthi pangudi gabuing penggalih lon-lonan lampah nyo Aris sang pengantin saribit kandhi apak ditinggal tepuing panduru catur netro satembah kandhek satawis lilo estrining griya sigra kumlawe aspane wis sang pengantin saribit pekaden balang pinalangan gantang menang sinebut gundang kasih purapa dene gundang tutur para dene gantal menika satunggaling suruh ingkang tepurose lugunipun gidulung salebetipun jambe enep tindang sulan benang lawai mengkordi kanthi manunggaling karso antawisipun kakung saha paestri sakti pindho suruh lumah kurpit dinulu siji warnane lamun ginipin tunggal rasane kadindherekaken tangkeping asto kawistara risang pengantin terus membah mrekarsanipun ingkang garwa liripun asung pratanda ginipun derek katuraken pambagya rahayu kanthi wilujeng pun rawuhipun Risang Pengantin Kakung liripun sigra ginipun derek nyaketi mring bokor kencana kawistara kumambanging tresekar puspita warna kandil melati sarta mawar sacaketipun kawistara wonten tigan lila sasmita Risang Pengantin Kakung tigan kaidak dening Risang Pengantin Kakung lir kadya pecah saknalika mekaten sigra derek winijian dening Risang Pengantin Putri setunggalipun toya suci
Eka pijil saking Bogor Kencono kang dari agus sampun kawis toro kumambang yang tersekar puspito warno yo kandil melati sarto mawar kandil mengurdi kam kumadiling katristan melati yo awet kumedut ke daling lati sarto mawar arum gadanya hama kebayo wonten sasono agi prastawani setio berisa pengantin kaku hagenipun derek kandi widijian dari sapaanten putri asuh pratondo hagenipun jal mering saliring sukertodo kita waro mugitan samanggih raharjo kalispir ing sabdi kolo pegatan samanggidipun keparasi gregenipun dari hama menteri mering ilo ilo jari poro kino ingkang cinandi ing angkoso cinemondo ing marutomondo bebasan arisang pengantin saribit pinarikan toyo suci bijil saking kendi pratolo begaten dari agen harambi dedawan yun poro winasis pun ibu pun jagane busono satemah genipun dari miwiti agenipun peparing toyo suci meringarasan ibu dari sang pengantin kekame purambut diringkang ibu satemah dari kandeng astos genipun kendi pratolo liripun samangki agenipun peparing toyo suci meringarasan ibu dari sang pengantin kekame Purapoti depan dari pun Bopo Sugianto satepah ugi agenipun derek ngasto toyo suci kawis toro kidupin agen sagi gidipun mustakanipun risapaten saribit setunggalipun wadah ikang awujud kendi pratono begatan derek gilir gumanti ibu surati satepah ugi agenipun derek kanting asto setunggalipun toyo suci luripun mijil saking kendi pratolo liripun sampai agenipun derek peparing kadin derek sakit kabunet pralambang tuin pralambatan ibun bileh arisang pengantan saribit manggiripun menggalih wonten samudayanipun perkawis mugi tansah kandi uninging penggalih bebasan sakit anggohaken manunggalik karso cipto rasa satemah kababar kandi uninging syukho jiruning wardoyo liripun sampun sinembadan nilosas fitori sapekaten sarimbit keparang sigra kiripun derek jumenengkan di jajar kalih liripun sampangi sigra kani derek agen sinengepon sindur satemah keparang badikawi sudo sang sudarmo bopo itu ini enggak ibu liripun sampai satu kepala gini pun dari cengkar saking sasono pocoro pangki itu muju mering sasono pangganiro derek kanti sesanti joyo joyo wijayanti rahayu ikang sami pinanggih widodo kalisnir ing sabdi kolo pegatan sampun kaderaken sinembatan gini pun dari jumeneng sarto sinkepan sindur bebasan sigra gini pun derek jumangkah saking sasono upacara panggih sang soyo sembodo gembleng benayong lampai sarto hari nengguling risang pekaten sarimbit liripun risang pekaten sarimbit tansah tinuntunan dining kanjeng romo peringkrah kautaman so kamulian bebasan makinipun mugia risang pekaten sarimbit dadyo panutuning pro kadang mudoi kamapan wotening lalat dan kemadoh batur Tawang Harjo Kabupaten Grobogan liripun wis praktik unggian kang sredya lilo saspito risang pekaten sarimbit sigra kinipun kepar lenggah satoto sanging giling dampar kencono liripun samangi sinambi derek krantu tumapaik adicara ingkang badhe lumampah setunggalipun toto coro ingkang lumampah wonten ing kraton Surakarta hadiningrat liripun sapagi satu keparang risang paten kekameh keparang derek adhani satu galeng abdi coro kerobongan liripun sapagi keparang keridane karyo
satawis sigra katanem sukalenggahaken saking dampar kecono. Mangkono kawis turu hangenya lenggah risak penganten sarimbit bebasan keket reket renggang gula kama piring mulut bebasan sumunar cahyang lamun cinondro pindo dewa asmoro mage jawata satepah kridaning karya tumapaing adi joro krobongan lumampah satunggalik adi coro timbang pakot liripun risang pengantin sarimbit capanggi sigro kapangku bebasan tumapaing sedyo timbang pangkon sigro hangiripun sinembadan suhu kaprowangan lengser saking sasono pawewahan bebasan Bobo Sugianto derek kandhe anggenipun hanimbang pringarsanipun risang pengantin sarimbit pun ibu lenggah sakajipun derek sami jejagongan melamun kena kawin jiling lasenesan pun ibu matur pringarsanipun Bobo Sugianto pripun Bobo putra kekalih sampun kawistara panjenengan timbang napa nggih sampun Bobo telan timbange Bobo Sugianto mijil saking lesan ngene ibune anak sedewi sak kloron tak timbang bebasan wis podo bobot telan timbange mengkone awake dewi jejering wong tuwa ya bune ora sah duweni rasa banjindi banji ladan bebasan mengkuti gula wentah ora usah bisa nobeda no antara wesipun putra piyambak lan putra mantu kula nderekaken nampung sedika dawuh kula nderek kestren dhateng Kanjeng Rama sampun sinembadan satunggaling adicara timbang pangkon kanthi nderek memetripun ibu bujangane busana satepah kanthi peparing setunggalipun uripe dapar sewu mangkono bebasan abyor jumlara bebasan padang jinggrang tarawang satemah kanthi dirayaken uripe dapar sewu wontene kanthi uruping damar sewu samangke mugi dadi pepadhange lelampahan risang pengantin sarimbit anggenipun kepareng lelumpat wonten bising samudrane bebrayan agung pakurus sampun kadherekaken sinembadan setunggalipun adicara kacar kujur yo gancaring carita moncereng kecolo prastawane sedya kawistara risang pengantin kakung hanginipun kepareng badhe akastos tunggalipun kampil utawi katok mangkono adicara kacar kujur setunggalipun tata cara kang saged kapendhet pralambangipun mila kawistara risang pengantin kakung astos tunggalipun kampil wujudipun menikus tunggalipun wadah sak lebetipun wonten dene kawak kacang kawak wis ketan punapa dene redono arto recah liripun sampun kautapaken wonten pangkonipun irki garwa lin lambaran dilam lampus mangkono bebasan jejering tiang kaku riksa pengantin kaku keparhanginipun derek kastolaken soha masraken asil gunokoyo perikarasanipun irki garwa Milo murih raharjo krembakaning raja kaya satemah risang pengantin sarimbit sigrahipun kepareng abiyantara pikarsanipun Bapak Sugianto punapa dene Ibu Mariyati paringa anggenipun nderek pepuji pikarsanipun Gusti risang pengantin sarimbit patru pikarsanipun Bapak Ibu liripun nderek kanthi jining lisan duh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu kula nyuwun palilah berkah pakestu raja kaya ingkang sampun kula kempalaken liripun samangke mugi saged pikantuk berkah pakestunipun Kanjeng Rama ya ker anakku tak pakestoni raja kaya sing mbok kumpulake kemengku muga-muga pikantuk pangestune wong tuwa saged kerboko bebasan bisa kanggo sanggo berayan agung yondo wong ayu nggih kula ngaturaken bungeng panuwun Pekatun sampun sinembadan adicara kacar kujun engkang derek mengku teges jejering tiang kakung menika wajib
kanthi ngaturaken saha masraken asil guna kaya mriki rasane budi kekarom. Mangkono Adicara krobogane kang para badhe lumampah sedya. Setunggalipun Adicara dari kembul bujana Andrawina mila kawicara risah pekaten sareng bet satwa anggenipun derek ngastos setunggalipun dedhaharan. Liripun samangke sigrakenipun derek sami dudak-dudakan. Liripun cawiji akhiripun derek kraosaken setunggalipun dedhaharan. Mriku setunggalipun tata cara kawicara risah pekaten sareng bet akhiripun ngasto dedhaharan sigrakenipun sami dudak-dudakan. Bebasan Pindoro Joseph Dino Ratu Sedanu Andrawina menika tegesipun dar kanthi sesarengan. Liripun mugi hakenipun kepar badhe lumban utawi sing samudra nyebrang agung tansah cawiji manunggaling rasa. Mangkono sampun sinembadan satunggaling adicara dari kembul bujana Andrawina liripun saged sinembadan satunggaling adicara ngunjuk toya suci. Liripun sampun kawistoro hakenipun risa pekaten kalih ngastos tunggalipun unjukan toyo suci menika tunggalipun toyo perwitosari. Liripun mugi makinipun saged sinebadan tumuju mring pralambangipun bilih bebe makinipun risa pekaten sanipun hakenipun pareng penggalih kanthi weninging cipta rasa satepah abangun bali wismu bagya mulya kang sedya. Liripun samangki sampun kadherekaken sinebatan ing Adicara ngunjuk toya suci. Liripun risah pekaten sarimbit bangi keparesi berakhiripun derek kepareng badhe derek ngabiyantara pangarsanipun Kanjeng Rama punapa dene Kanjeng Ibu liripun satwa akhiripun badhe derek tumungkul sungkem pri pepakonipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Estri Nindyori sang penganten sarimbit tanggaping sasmitori sang penganten sarimbit saplo hagenipun derek lulus lop saking ageman saplo murih raharjo suposito hagenipun kepareng sowan ngabiyantara pangarsanipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Arisa penganten kakung saplo hagenipun lulus duwung sigra ngenipun derek lumengser lumaksana alon alon prajaja waton klakon sigra ngenipun tumungkul sungkem mring pepanggonipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Bebasan tangkeping asto sumembah mring ngarsanipun bapak ibu lurah ngenipun derek patur Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Kula nderek sowan ngabiyantara bebasan hak aturaken sedaya kalepatan. Sembah panakrama kunjuk mring ngarsanipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Bebasan hanya nyadhong nyuwun lumutring pangestu. Keparahanipun nderek kula lumban wonten sing samudrane bebrayan agung. Pikantuk berkah pangestunipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Liripun pinayungan berkah pangestu dipun Gusti lumeber dhateng kula lan kang garwa. Iya, Ger. Anakku sakloron. Kabeh mono sembah panakrama pakabektenku ing dina iki tak tampa. Iya, Kanthi. Berkah pangestune wong tuwa ya, Ger. Anakku sing tak tresnani. Siliramu wong ayu, siliramu wong bagus. Muga-muga uripmu besok bakal nemoni kamulyan. Bebasan tanggep cukup kono yo ngger sowan marang bapak ibumu sing nomer loro. Kula nderek medal pasilan bebasan kula nderek kanthi nyadhong lumutri berkah pangestu. Duh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Bebasan sepisan malih kula nderek mawantu-wantu sembah panakrama supaya pekten kula kunjuk ning ngarsanipun paduka. Liripun hanya dong lumutri pangestunipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Bebasan kanthi pepayung pangestuni yang sepuh mugi angin kula badhe lelumban tansah manggir arjo kalis ngiring sabukana.
ing ngelus-ngelus pamidhangane sang pengantin sarimbit. Mangkono kanthi kebak ing rasa asih suhu kawelasan. Pun ibu-ibu duk nalika kandhut utawa candra dasa ari. Tebasana gini pun nyadung lumunturing pangestu. Pun ibu micil saking lisan duh yongger sirahmu wong bagus sirahmu ai. Sembah ponokromo tak tompo bebasan pun ibu imut naliko sliramu taksih jabang bayi. Tak gendong tak impit duwe kekudangan sok kapan yongger sliramu yen wis ditimangsane. Dumawain jinatu kromo ing dinaiki dadi kasunyatan. Bebasan suko parisuko jerone penggalipun ibu. Mangkono yongger tak tunggak nomu gumugo kanthi pangestune wong tuwa uripmu besuk mugo bakal nemoni kamulyan. Bebasan dadi keluarga ingkang tinanggenah. Bebasan dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Sampun kawitara to Bapak yang setia dari Rinakiting Sekar Cempaka Mulya daupipun Risang Paten Sarimbit Kusumaning Ayu Nike Nur Lita Fitriani Kepareng kagarwa kalian Rama Mas Bagus Hendri Novianto liripun jinagung saking pangarsanipun Gusti Kang Agung satemah manggih raharjo. Mila manggihipun kepareng kula dereken satemah kalajengaken setunggalipun adicara sungging warna utawi adicara foto-foto liripun mangke pepilih para kadang ingkang kepareng badhe derek foto kalian risapaten sarimbit sumangga derek papan wonten sakajipun sasana rene. Para dene ingkang kawongkar tanggalipun liripun sinebatan setunggalipun sungging warna kabret gambaripun saking transfer VCD video syuting Kartika Production. Keparko agar dipun derek lestantenaken swasono kula katuraken sugih makarya. Liripun samangke sigra derekaken setunggalipun adicara antuk kantong. Mila sedaya putra putrinipun Bapak Sugianto liripun samangke satu wengken keparang papan wonten sakajipun sasana rendengo liripun samangi nampi setunggalipun prestuling sedya anggenipun kepareng badhe ngadani satunggaling adicara andhuk kantong. Nggih sepisan malih samangipun kepareng kunjung ngarsanipun sedaya putra putrinipun Bapak Sugianto punapa ingkang rayi liripun sapake satu kepengipun derek nyuwun palelah pangestu. Hangandhap ing pasuryan. Kebasan dereaken kula kumawantun satemah jumengkeng. Jumuruk tangkeping asto kepareng kula nyuwun palelah. Kanthi pangestunipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Sepisan malih Bapak Ibu, kula katuraken gunging panuwun ingkang tanpi Bapak Indat. Samanggenipun Bapak Ibu kanthi rasa katresnanipun, bebasan hanya nyadhong mring ngarsanipun Gusti. Liripun anggenipun kepareng peparing setunggalipun kampil utawi kantong. Iya, Ger. Iki awujud kantong utai kambil minangka tandha tresnanipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu mring sliramu. Liripun kanthi setunggalipun kampil utai kantong menika raja kaya bebasan kanthi peparingipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu raja kaya mangke saged krepaka bebasan bisa kanggo sangmu bebayan aku. Semono uga yongger adimu sing mbok tresnani dina iki kanthi nampi setunggalipun pertuling sedya. Ugi bakal tak paringi suwijining kampil utawi kantong. Semono uga marang sliramu.
mangono Adicara andum kantong prasasat bilih jejering tiang sepuh boten gadai raos banjindi banjiladat bebasan sedaya putra putrinipun dipun paringi setunggalipun redono arto raja kaya orang beda no iki putra bajeng iki putra ragil bebasan diparingi podo cacahipun sliramu tak paringi 10 juta iki yo tak paringi 10 juta yo mir podo wong tua orang duweni rasa banjinde banjiladen sampun kadherekaken sedya tumapaing Adicara tumplek unjen lir kadya satemah kenipun risah pengantin sarimpit pura putrine para kalawangsa satemah kenipun derek nyaket wonten setunggalipun dedhaharan menika wujudipun nggih ingkang kang satemah dereaken pralambitanipun suka parisuka jroning penggalih hagenipun Bapak Sugianto punapa dene ibu-ibu liripun sampai hagenipun derek nyawiji kanthi pratelu sedya hagenipun badhe penggalih ayo hoyo ayo at nah ya piye ya kapakno meneh ya menang kangane lha kangane entuk sakmono brae ya adine ngalah aku dipangan karo Pak Dine ya le. Satawis sampun kadherekaken wonten ing Adicara tumpeng njenir karo dipun dereken rebutan sedhalipun Raja Kaya utawi Redana. Nggih. Kadang sepuhipun pikantuk ingkang rada lumayan eh bebasan ingkung kowe iso kecekel kangane dhewe adine tumpa uman swiwi karo sepol siji ya. Liripun sapagi tumus pring pralambangipun ugi anggenipun derek kepareng ngadani satunggaling Adicara tumpeng unjen liripun Bapa Sugianto sampun paripurna anggenipun derek pangukarya awit risa pengantin putri ingkang dipun semahaken wonten rikalenggan wanci siang menika sampun kadherekaken pratandha ingkang sampun kukangkasa ngono neh kaya-kayaan duit ya padha wae ya menang kangane meneh lah ya kangane ya wasis heh ngono nganten lanang nganten wedi ya gegut gebregut iki nak masalah urusan duit kita ya menang ngantene nggih sawetawis sampun sinebatan anggenipun derek rebutan sedhalipun Redana Arta liripun sampun kadherekaken sinebatan kawis tero rikalenggan menika kadherekaken saha dipun lestantenaken para kadang saking Kartika Production liripun anggenipun derek lestantenaken swasana pargian wonten rikalenggan wanci sampun menika ugi kadherekaken sing guyub AGR Audio ugi lumapai Adicara rinakite Sekar Cempaka Mulya katiti dening Ibu Pujangane Busana saking Sagarias Kandil Melati saking Laladan Banjarsari wewengkon Kradenan Kabupaten Grobogan liripun sampun kadherekaken sibris sinebatan liripun sapangge sinambi derek krantu setunggalipun Adicara ing kabade lumampah bebilih wonten cecala saking keparengipun Ibu Pujangane Busana semoga sampai di bunyi sinapin derek keratu Adicara kabade kepar badi lumampah pun Thank you.
wiwitane untuk kalian bisa paket seribu. Oke, unik kopi bila sapati sabut paripurno ati coro foto-foto liriput sapati kali dari akhir si debatan di ati coro sembahan utai ati coro dukula liriput pratondo ati coro sapati sabut paripurno belum wajib di kalender beriku taksi dari akhir itu kali pun ati coro sungging warno utai ati coro foto-foto liriput sapati keparngo kunjung ngerasa liriput perkasdan Eka taksi keluar gua ke, lagi dibun kepar gua dari agen dari foto kalian risang pelatih saripin. Uni masih bisa paling kah dari agen kabel gambar dibun saya kita langsung di video syuting Kartika Production. Eka papan lo dari ngelaladan ke Maduh, Batur, bawah kota Wangerjo, boleh tangga itu. Belum sama gini pun kepar gua dari agen Sinabi Derek Ratu Tumapai Hati Joro Eka Keparaban di Sinabatan Liliput Taksi Wonten Ing Hati Joro Suking Warno Kutai Hati Joro Foto-foto Sampai jumpa.